toh. Apa toh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Kang Son. Wih, Ngono. jadi ngono mereka kondi. Aku kan gunung gede kan. Gunung Gede ndi lorane gunung kok. Tutupan kabut kan. Mantar selurut ya? Lha emang apa? Wi aneh sing ngomong diri. Dikapo sok minggat ngono. Siapa? Wong akeh. Wong kae ki sapa? Gara-gara ndek bengi ngono. Sapa wis Lho. ngomong? Diomongi. Kok iso teko Tulungagung. Ndek ben bajingan ta weng guyang-guyu kae. Ndi to? Lah kowe guyu-guyu turu ben apa ngono. Lah tak terus mulai ra gelem. Wong lanang kok terus mulai sunat neh to ngono ki apa. Ya iya to wong lanang keduane. Lho bos sesangga. Mulai ya wani to. Wes. Dibaran apa-apa. Ran apa-apa. Heeh. Wi ilusi muka, ilusi wi cara Bengi yo jane yo wedi. Mulane aku lawang kalian mbok tutup ya. heeh. Aku pengen ngiti njobo. Lho bos. Tak ingeti terus. Tibae kan apa. Mulai bengi kae kan apa. Tibae ngono yo. Sanggo pikirane dhewe. Sanggo pikiranmu dhewe to. Ngono wis sanggo pikirane dhewe. Ki sapa iki kon nyoteng? Kebas iki kingke rombongane Dika, enek Sanem, enek Aku nggih. makane Dika, Saadi sapa ki diusungi kabeh enek Siran. Sak apa-apa enak kabeh. Heeh. Nyopir aku. Ki montor sitok dimoti piro? Lah abote biyen kan. 12. Jadi Dimas kayak ngomong aku, Dika gawe neng ya. Dika abote piye? Omonganmu lho. Lho kayak gak percaya tekan Dimas. Ora abot Abot. perkara nguri ya lho. Mas. Nggak ngomong ya, Mas. Jadi abot Dika gawenane ya to? Lho Ora lho. miring nyampe ke sekoke sing sitok kan nyekok. Gawe nge kon to. Jadi kingga aku dolan, aku nggak dolan yo. Anger roh kowe wis bali lah kok malah meneng gak ngopo balik apa piye nyelet. Lho. Lah mobil ra ngeri lah aku. Nek dibel tin pengake berarti bolone. Lah aku lho yo ngebel tapi kliwat. Iso ngebel tra tikungan kok. Kliwat nguri. Aku saurunge yo ngebel. Karena karo to. Heeh. Lah wi sapa ki? Aku. Piye? Iki lah. Mas Jono to. Ndi to? Tak tingguri tiba tenan. Iki jake para merantau aku. Merantau te wong akeh. Maka apa aku dhewe kok. Tapi ki dhewe. Bebet. Heeh. Gak karo bolone. Ora. Bolone wis balik. Bolone engke ning anu kono ning Lemah Bang, ketemuan ning kono. Mabang direnek kae wong edon kono. Enek. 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 Anu lho sapa? Usnul lho. Nul karano. Piye nek, Bro? Ora enek. Wis sing loro ning Ngepes, sing loro ning Lemah Bang. Terus sing lorone ning kono. Bos, jadi kingke aku ditelepon Iya ta wong dikon nyusul. angin ngene iki sempribet enak adem to tapi. Lah iki lho kaki lho ning kene dhewe enek dung watu wis padha karo iki. Kan beda. Kok Gawe kan iso? mumpung metu to. Mumpung metu piye? Sampeyan terabas sih wani. Lah trabas apa? Lah trabas kok ning kene lho. Loro jalur lho, Guys. Gunung kae, Gunung Kelut. Gunung Kelut patakmu kok iso Gunung Kelut. Gunung Kelut kuwi ndi? Alawi guyon-guyon ngono kuwi Gunung Pandan kok. Gunung Pandan ndi? Gunung Pandan lho kuwi to. Kayak Gunung Semeru. Wah, Gunung Semeru. Alah. Oh. Oh, walah to lele. Kuwi nggo basem manukmu lho pucuk kuwi lho kira gak mabuk kowe. Mabuk apa kelon? Diyegleng lho wong loro. Mabuk takok wong-wong kene ora mabuk. Lah ngono kok metu koma. Mbak Otit wonge yo ning omah, Bos. Kira. Perlu ning nggur rene. Yo ngapi to? Ngono Bos, jadi iki aku ditelepon Dika. Wah, gila hiburan Bos ternyata Bos. Gila hiburan de bengi. Iya tau ben wani. Bos nek polo. Ngene pikiranku wis ilang kabeh enggak wani. Ya pene pikiran gomplong gong wani aku. Tapi ki plong iki. Plong alah saiki. Ngeblong ya. Saiki aku arep mbojak ning ndi selos. Ora wedi, tenan. Ah, lho. Mbok tes endi ayo?
mikir kene. Apa duduk kuburan sing anyar? Omongane. Sing duduk kuburan anyar. Ya apa tadi? Bagi watu wong. Ya yo nek bengi kan ra ro. Ono bos iki gak digawe mentul aku berapa? Glembako. Lala glembakone nondut lho. Glembako. Oleh anu to terus mampir ning kene. Iki kan pas Jumat to. Jumat aku iki mampir. Mampir. Hujan. Wah, Bah, derek dereng guyangan. opo lho? Lho, Lha apa liwat? padha iya to. Heeh. Oh, kamu tuh kene. Ora aku lihat guyangan. Tunggu ya. Alah ki apa-apa wani aku sepedane wani kok. Guyan ki nggon opo? Guyangan ki ngon bakal roti to. Roti sing bolong-bolong kuwi. Sepeda nyuwani nggih. Jadi maksud Besok. ngomong Wika, waduk titik itu cah. Kalau bos. Waduk titik. Iki Kayak waduh anu, waduh ndi? jenenge wisata Watu Bayang. Watu layang. Parang layang. Para layang. Watu layang mau watu kentul-kentul piye, Mas? Gak wingi samarku tinggal Mas Jono ro pura wong gak tau metu katanya gak ero bablasan. Lah mbok aku lembok. Gawe umpama tak tet nanti ro berarti. Dan lagi ngewe ngetet aku berang jam. Jadi sak jam, aku lo rene lo 5 menit itu teko. Alamamu iki wis ning kono kok. Neng ndi lah aku nang mabang ngopi lah aku iki. Ngopi terus berarti mbas kesusu mbak tekno. Ya iya, aku lo mbok mati angkai. Sak jam teko kene. Setengah jam nek muni. Sak jam nek Dimas ngomong setengah jam. Tangga 15 menit aku teko kono, 10 menit lorong sampai teko. Iya nek sepeda motor tak banter. Pone motore penak. Sing mabuk sapa? Ini tak semua, nang mabuk. Umi kalau aku mabuk ya rasa metu toh turune omah. Temula. Tak kok wong-wong kuwi toh. Mabuk ora? Mabuk peraran wae. Jadi aku mabuk. Aku mabuk ya ora metu kok. Awake mabuk ya wani apa jenenge ngarit wae ya, nggo motor. Iya toh. Wong mabuk, wong lanang kalau mabuk. Nyamare sampeyan kan nggone bojone omahe ado mabuk. Aku ngerti kowe sing lucu kan. Iya. Padahal lucu nih beda. Wis sangar bos. Ngopi bos, ngopi. Kalau nek gajah baru juga seger iki. Ora kok ngene iki bos. Umume apa jenenge cara mono wis nama terkenal. Nama terkenal apa? Gini ki ya pas naik metu tok bos. Dan nama yang kadang linteng. Kadang sangkar, kadang apa jenenge? Nah udah semua. Udah semua. Mah. Nyapa? Pahit. Lho iki lho. Ri ya, pahit terus ri getar. Ngomong nyepelakno rokok. Lho. Rokok udah sih. Ngene gak mbok pelakno sing gawe wong edok. Pahit. Lah lho. Akeh wong munir aku dhewe. Yo pahit. Tenan akeh. Wong muni gak aku dhewe nek ora iki pahit, tapi sepurane bos sing duwe pabrik urias agak ngece tapi tenan. Ngece dikawe ngece. Ora bos, tenan we. So, Aku seneng e. ya ora ono jajal kaya apa to sing jenenge wisata apa? Wisata guyangan. Kopi kopang. Tapi gue tunggu nih ya. Pas. Motor macak lho, kadang-kadang 200-an lho. Kita jalan, Bos. Ayo. Narman. Anu Pak Jaran. Jadi nek jarane kene. Narman mbok dhewe. Bu, lene dia, Mas. Siap. Lah kok delok story ngomong kene nek jarane. Ono minggu tok. Oh, minggu. Takok Mbak e. Jarane grembak. Takok Mbak e kuwi to sing gak anu. Ki jarane gak enek, Mbak. Jarane. Kan. Jarane si Amil, dipakani ya. Jarane hamil, ngelairno jan. Lho panas pol iki. Apa? Jarane Watu Bayang iki. Ini tetap keren bos, malah orang duit oh, kalau duit tetap keren ya toh. Lo, jauh pemandangan indah kalau. Ya sopo nyarep sabur ini. Oke, waduk Sumantok bos, yang terbesar se-Afrika ke. Toh. Kalau waduk terbesar di Afrika, di Indonesia toh. Lah iya kayak terbesar di Indonesia.
Jenenge tritek. Sing asli tritik. Tapi cara wong kene-kene nyebuti yo waduk Sumanto. Iya Sumanto. Angkar plano. Mancing, tapi mbok apa? Mancing paling enak nih Sumanto. Lah iya wi. Wae sakmene lho. Wi mbok sok kapan angkar mancing. Tapi kalau paling mancing ku ngon putar-putar tengah-tengah kalau bos. Iki lho. Anu wis sawah ya. Lah tengah-tengah kayak bos. Lah iki. View-ne sing apik nek pas opo? View-ne api pas sore ya. Jadi nek bisa Delok to ge. Hah? ning ndi? Apa? Nek terjun payung. Yo kok kene to. Yo kok kene iki. Kok terjun ning ndi? Yo rono kae muter. Rono. Yo umpama kowe nyiblom ke to. Nang ratan ya. Yo kowe mlaku munggah rene. Dadi siko. Nek kok iso. Lah kan wis numpak. Aku wis tau ngono wi. Wah, Lho, piye to? Kene iki pising aku lek kene iki nggon telek gedhek to. Lho, tenan aku. Jajal takoke lho. Sing tau rene jajal ora nek wis nyiblom ora gede jiko. lah tapi ndi sing diarani watu bayang ndi kae? Ndi? Ke pendopo. Atayo kuwi. Diarani watu bayang ki. Tapi gak ngerti aku sejarah mbiyen watu bayang ki piye. Tapi ki jarene yo watu bayang ngono. Tapi nek kene adem to. Yo panas iya kok iso. Tapi panas-panas adem. Ngene kok. Cerita adem sing adem apane? Iki Gunung Pandan iki. Kelebas Gunung Pandan wi. Pandan iki gunung sing dhuwure 3000 kaki. Heeh. Apa prawe? Dibari kaki kuwi caramono Piro? awak iki mlaku 3000 kaki. Heeh, pokoknya ngiritungan kuwi sampai 3000 ya berarti kuwi engko tok puncak. Kowe gon tau muncak rono. Aku wis tapi gak tekan dhuwur. Lah aku bukan main gunung dhewe wis tau kabeh aku. Wong gunung kembar tak penek kok. Iya to gunung kembar. Aku ya percaya. Kembar lagi gocekan apa mulai kok Gunung Pandan. Apa tau mbene Gunung Pandan aku. Telepon Dika ya mepe awak ning kene iki bakar kalori. Ya iya to awak iki ben sehat nek ngene iki. Dadi cara mono wong gering iki ben mari awak iki awake di ketinggian Ketinggian 60 derajat. ketinggian 100 kaki. Piye? Wedah. Ora iso kok mobil panas. Mau mobil. Yo. Panas. Bar piye? Aku piye aku ngawas oleh. Iso. Itu berarti nyapa to ndak melo numpak mobil. Ya nyapa to? Iso. Aku iki arep gandol Paling genggek kowe. kok iso baterai metu kok ditelepon. Lho, Gare kan kok kontol lho. wong wi ya ngono kuwi nek arep bolone pemandangan indah to. Ngerti iki jenenge diarani Paralayang. Heeh. Kuwi ada di Desa Sumbergandu, Kelangon, Bos. di Desa Kelangon, Kecamatan Saradan. sebelah Gunung Pandan sing erengane, Bos. Ereng-erengane. Ya, anteni kono. Wis dilenyal wis. Ya, Bos, iki kamar bisa mulai soalnya dhewe mabuk. Omong-omong aku ora tau mabuk, Bos. Dan kene tulung aku mabuk lele ngono. Omong kene ora tau mabuk. Ngono Bos, jadi pokoknya matur suwun, muga dikandang oleh bojo. Amin. Wong itu ora wani nekoni. Amin. Amin. Oke, jadi ngono waktunya udah nonton video kita. Pasoy. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.